Ajeng Febian. Dawo. Adine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel rasane kaya diserka sirah mumet atine kecewa coba. Kaya duweni wis kadung sepenuh hati coba mong balani kisinan terulang lagi. Bola paling ketulanan bola bali wis keusan janji manis naliko awal pacaran dadi pecut tak lakoni di payung wis melani kadung elo